Thank you.
Mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu ingkang rawuh teng mriki kula dongaaken mugi-mugi seger kewarasan teng mriki bar delok riyok tak dongani rezekine akeh sing urung duwe bojo tak golekne golek bojo sing wis dudu tak dongani untuk bojone sing meteng tak dongani ndang metu sing urung meteng tak dongani ayo digawe dengan dimeriahkan malam ini dengan acara apa? Wong kono rego sing sik gerak ngono. Assalamualaikum.
Sigra apa lek ngono iki penjiar sepak bola. Sepak bola apa? Nggih, ingkang kula hormati Ibu Lurah. Bu Lurah, kalian masyarakat pundi mriki? Masyarakat pundi kan nggih? Janti. Janti, Bang. Janti apa? Janti apa nanti, Pak? Pak. Pak. Langkonan. Jenenge desane napa? Oh, desane Janti Ngarep. Heh. Dadapan sama Janti dicone loro. Oh alah. Oh iya teh kok ono mangane reok ya mlebu rene. Iya mlebu rene. Tak ditani apa? Apa iki ya? Aku mangok wis mlebu rono. Terus urung mangan sange ngawak. Ora mangan berarti kowe wis mlebu rono perasaanmu penak kancamu gak enak. Iya, aku wis bengok rene. Tengok ora enak menungso aku. Lah kancaku Mas malah mlebu dicom nek kopi. Kancamu? Iya. Lah iya, gone kleru terus metu rene. Kowe lho bocah. Kowe lho. Oh iya. Mriki ndang udan dan seger latare sing duwe sawah bendang metu banyune. Tapi ora penak ning kene terus. Piye? Lah nyambut koyo ngembu kopi cemepak, jajan cemepak. Heeh. Basa dhewe adhe saling ning jeding. Ciduwe gak enak, ciduwe gak enak. Ceklek, ceklek. Lah terakhir anu kejer. Tak dongane dos iki mau acara sebelasan lah. Oh, ini agenda. Agenda. Setiap bulan. Berarti tentunya band setiap desa band setiap desa biar, biar ada kesenian lho. Kesenian khususnya reok deh. Reok deh malah urip ya deh. Iya no, bibit cokot akili dewasa remaja kui. Remaja penerus ini ngono kui. Iya contohnya ini mau sampe nyebani penerusnya akili dan mugi-mugi tambah maju. Ini sedaya yang rawuh teng mriki diparingi berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Paringi rezeki lancar. Rezeki lancar. Terus seneng jenenge Pak Lurah sapa ning kene? Nggih, Bu Lurah kok ngekel to. Gak enak Bu Lurah lu gotok. Ae lho. Lah iki Bu Lurah lu gotok, Pak Lurah nyiapne. Lha endi? Ya ampun nek wong liwat kok kaya ngono to. Bocah nek kurang temoto. Kudune karo wong sepuh kuwi hormati. Kopi. Tapi setidaknya tanpa kopi kita tidak bisa enjoy. Enjoy apa kopi orang tahu beres dilurus. Wah, aku bacot lele. Bapak Gunung. Bapak Pucung. Bapak Gunung. Bapak Gunung. Itu waktu.
Aku tak rasani gak apa-apa. Mergo wong wedok ya sing ngono kuwi. Iki jenenge jaran to. Jaran sing iso joget ora duwe kacamata jaran ya ning ngene tok. Iki seban, lek aku tok lokne gak apa-apa sing ora sing lokne iki. Lah pentung lokne pentung. Nyapa lho, Dik? 1 2 3 4 5 6 7 8. Jaran kabeh belune sih tok. Yo sika. Iki lho jate iki macak metu kok lawang ya kemes terus tak to piro lu 4 mon 6 bitwi tak dino nak iki ah sopo yos ayune koyo ngene lho ya ayune koyo opo jate ana pitik blorok ayu opo to yos bilang ayu lho ayu mbak namanya siapa wis ringin kuwi Erlana. Mosok iki jatine bodoh. What is your name? Mungkin is Inza. Waduh. Hey, jenengmu sapa? Hey. Siapa? Iya to. Aku ga iso. Ga iso aku iki. Ya wanita koyo ngono. Aku senenganku langsung. Yo sike ya ampun. Yo. Ojo to ngene. Mbak, namanya sinten Mbak. Alhamdulillah, udah makan mas aku tadi udah makan. Ya Allah, jadi lembu. Dek apa punya? Mari kita sambut jadi kelebon orang-orang. Begini, namanya siapa, pekerjaannya kalau siang ngapain sebut setelah jadi begini? Walah, kerja sama. Kelambi ini bodoh ini. Kerjanya kalau siang ngapain, kalau malam jadil. Iya. Biasanya rutinitas pas sampai jenengan. Gege. Loh. Si ngalon-ngalon naik. Kalau pagi. Apa ngubah manok, apa piye nol. Kalau pagi kerjanya apa? Alhamdulillah kalau pagi saya manol. Pendek esok lu kan lupa gege pasal ponorogo kan lu. Ya Allah, ayo nguli. Lanjak bahasa gile pelentek kabe. Lanang kok ayu, lanang kok. Lanang. Ya pegi. Eh, lemot ripat tuh gosok. Sing bongketne apa? Delok kentole kaya butuh. Kentole delok to, Gus. Ya Allah delok to. Ya mulus nopo wedok kok. Lah brambut tok. Brambut piye wong iki oyot kok. Ya to anu apa motone duwe mata kaca ya telat ya nang. Kok mata kaca to, Mas? Kuwi lho gawe idep sepelan lho. Iki jenenge sido kok wong kaca. Ya wis sepeda. Aku diloloni cah cilik ora. Lah ya cah cilik kan ya ora lek kowe iki lanang. Bencong kula. Aku agek toko diloloni bencong dasmu kuwi aku. Ora ati aku Mas, wong dilokne bencong. Ya ngono tapi golek nesu. Kamu kan harus profesional. Loro lho Mas atiku kan. Aduh, nek sak nek loro iki melorot ning kene. Koro mas hatiku pun kamu tetap harus profesional ya kan? Iya mas. Kamu begini karena kerja. Kamu pagi becak atau? Man, iya. Nah, angkat-angkat mas. Jadi kamu masih profesional di antara kamu menjadi wanita dan laki. Paham? Paham. Paham mas? Paham tuh. Ayo. Paham. Paham. Sampai ini. Anak Nur Kayati om. Oh ini lulusan pondok. Kapa to iki? Ya apa to? Kile taone nang ngono to gas e engko, Jos. Ganongan
kanongan. Jadi satelit bisa. Dasnya metu ulone. Nyate dasmu kuwi wong piye? Jajan sing nyekemes tak delok adreke. Iya. Dites. Wanita ro banji. Kalau sapa ning? Tunggu sik ya, tunggu sik. Ha wes, no. Tunggu ya Allah. Hei. Lugo. Lah jare kon lugo aku ya lugo. Sopan. Ya wis ya wis. Lugo. Piye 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 Mas? Masih lulusan banji to Mas. Awas kok. Oh tonton. Ya maaf. Nyontoni parlang iki. Kita harus profesional ya. Kok parlat, koirul kok ini. Anak. Ngerti ngono tak kok jatil gitu. Hati-hati lho, Mas buat tali nih buri burung kuwi. Kita melompat pas sama aku gitu ya. Wong wedok-wedok kuwi. Ben wedok nek lancing ngono kuwi. Heh. Kowe kok kene wis penak. Heeh. Baleni. Thank you.
Terus. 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 Kayak kucing. Oh, saya stop. Yeah.